kowe wis tak wenehi kanikmatan neng donya sing ora ana timbange ya kuwi wujude wong wadon utawa bojo anakku si Surti Kanthi. Neng donya ora ana kanikmatan sing ngungkuli kejaba kanikmatan bojo anakku wadon si Surti Kanthi sing wis ndak paringake marang kowe ya. Leres kudune kowe males kebecikan lan ngajeni karo wong gerak. Kinitunganing kong ler wuwusing wini panca lawan pepetoke ngayam wana kadangipun Kakang Wong Sigit Basukarna apa to sebabe sakjroning Bratayuda iki sakjroning Bratayuda ingkang bakal kawiwitan iki pun Kakang nemoni kelawan Siadi yektine mung bakal miterang sing kanthi gamblang yen perang gedhe iki dumadi Siadi bakal manggolong karo adimu Pandhawa apa nyengkuyung marang Duryudana. Koko Prabu Sri Bathara Kresna jimat sesembahan kula mestinipun paduka mboten kekilapan kaliyan adegipun Basukarna sampun cetha pratela gandeng wiwit jabang bayi ngantos dewasa kula mapan wonten ing Ngastina kula ageng mapan wonten ing Ngastina sampun satrepipun bilih karna badhe manunggal kaliyan barisan Kurawa Koko Prabu. Yayi Siadimono jiwa satriya sejati Siadimono jiwa satriya sejati sing mestine bisa milah lan milih antarane kautaman lan kanistan
lan wis cetha lamun ta Duryudana sakurawane kuwi kedunge kamurkan lan kanistan ya gene kok bakal ndok bilani apa mergo Duryudana sing mulyake Karna biyen kowe mung wong keserakat anak kusir banjur dening Duryudana diangkat derajate dadi ratu Ngawangga apa kuwi dasarmu Karna aduh nuwun sewu kok Prabu bab menika babar pisan mboten abet salebeting manah kula mboten rumaos kepotangan budi karana kamulyan ingkang dipun paringaken dening Yayi Duryudana dhateng kula sampun kula tebus kanthi setya bekti dumateng Ratu Ngastina tegesipun hak lan kewajiban ingkang kula tindakaken sampun timbang karna wong kuwi yen kulina kumpul karo wong elek suwe-suwe bakale kecipratan dosa menawi kempalipun kalian tiyang sae lajeng ketularan dados tiyang sae menika nama lumrah boten nggunaken nanging yen kumpule karo wong elek kumpule karo wong dosa nanging pakartine tetep apik malah gelem ngelikake wong elek supaya dadi wong apik niku malah mutiarane menungso kok Prabu takala narapa Kresna santulus hanyakra ring Karna nanging si Adi kudu eling lamun ta Karna madheg senopati ing Bratayuda mungsuhmu mesti adimu dhewe ya kuwi Arjuna utawa Janaka mendah kaya apa remuke penggalihe Ibu Kunti yen ngerti anak-anake padha peperangan kok Prabu Dewi Kunti menika mboten ibu limrah nanging mustikanipun para ibu tartamtu penggalihipun marem mirsani putra-putranipun ingkang sami netepi jiwa satriya yen ngono si Adi tega mentala mateni karo adimu Janaka perang menika dereng kelampahan ing menapa kok paduka mesthekaken dhumateng lelampahan mekaten lho lumahing jagat uriping langit tak kira ora ana satriya sing sembada ngungkuli karo kadigdayanmu kok paduka paring dawuh kados mekaten menika dasaripun pripun ora ana pusaka lan senjata pepethingan yen perlu pusaka kayangan ingkang bisa mbucikake kulitmu merga Siadi kagungan tetamenging diri ingkang badal saliring braja ya kuwi Kerewaja ingkang mapan ana sajroning kulit sak njabane daging menawi namung bab Kerewaja menika ingkang crimpeti lampah paduka anggenipun pratitisaken Bratayuda dinten menika Kerewaja badhe kula beset turun dewan para mingkin lir manguswa kang layon denyo ilang memanise wancine bedhug tengange srengenge kaya murka nyuntak panase lir ngobong bumi Sang Hyang Surya kaprawasa kingkin mulat ingkang putra Basukarna ingkang miwiti blerek dadane mawi landheping keris kawis tinggal getih muncrat melesi angganira
Nadyanto gudres rojah rajeh tingkem netrane sang Basukarna ambengok swara sarwiyang landang krewaja saking anggane denuncalake ngakoso pinandheng nata Ndrawati ana swara jumledhor krewaja musna ilang saka pandulu mangkono sang Basukarna rebah kasulayah tan enyek Purwa Duksina. Paduka lak sampun marem kula mboten duwe napa-napa sampeyan seneng mangkono Nadyanto mulat sang Basukarna ingkang abang branang pucuk rambut nganti jempol sikil kabeh meles dening ludira satemah ambruk tanenget Purwa Duksina tanggap sasmita nata Ndrawati mangkono ya Den Sidikara pinandheng wani satemah paluya jati jati temah mulya jeneng sira wis tak usadani mula ripalungguhan iki gandeng kowe wis tanpa daya aku bakal ngayomi kelawan uripmu ayo manggolong kelawan barisan Pandhawa ayo manunggal kelawan dulurmu Pandhawa mendah kaya apa mareme mbokmu Koko Prabu sineksen jagat saisinipun kula sumpah Nadyanto Karna tanpa krewaja tekad kula malah langkung kiyat anggen kula badhe nggoncangaken jagat Yudha ngiles mangsa kala mapan wonten madyaning Tegal Kurusetra wis kathah para senopati ingkang gugur wonten madyaning pabaratan Satriya Wirata nenggih Raden Utara Wiratsangka Raden Seta lan ugi Brahmana Talkanda Sang Mahatma Bisma
Datan kantun gurune para Pandhawa ing Sukalima nenggih Resi Durna den pocok janggane nggo bal-balan sirahe dening Sang Trusna Jumena. Tanpa benten kaliyan nata pringgon dani ugi sampun gugur satriya Banjar Junut anenggih Sang Dursasana wis kapagut prananggana kinakop getihe dening Sang Werkudara kinarya jamas nenggih Sang Drupadi. Mangkono kaya ngenteni sak jangkaan dumadining perang agung mustikaning Bratayuda. Ingkang Rama Mandaraka kula pun Salyapati ngertos kaliyan watakipun para Pandhawa. Para Pandhawa menika hambekipun suci lan luhur, jiwanipun tanpa beda kaliyan segara tegese sugih pangapura. Bratayuda nembe lumampah dinten kaping 13 pandhene sampun dadah remuk bubuk barisan saking negari Ngastina. Pramila menawi jengandika kepareng dhaharatur kula monggo dipun siget Bratayuda kemawon masrahaken negari Ngastina menika dhumateng para Pandhawa. Mangke jengandika tetep kula mulyakaken kaliyan anak kula wadon Banowati mapan wonten ing negari Mandaraka. Paduka dados Ratu Mandaraka. Kula tak trima dados pendeta kemawon, kula tak mangasrama kemawon minggah wonten ing gunung. Awit ingkang Rama ngibaratipun srengenge menika sampun mentiyung wonten ing jagat kilen. Tinimbang nutukne Bratayuda nyabrang getih peperangan sing nyatane ora ana enteke kados mekaten. Sing menang ya tetep dadi pindhang, sing kalah dadi batang nggih. Kula putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenge wang mantuku bocah bagus, mantuku wong asigit nami
kula Karna sanes Sigit. Gusti lho Gusti. Gusti apa iki? Iki lagi bingung rasaku kok angel men. Lah penake nggih ngepraki jebul pedomane malah kempul genah penak nggih. Ora sore-sore mau ngun mangun. Engko bengi neh ya ngene iki. Karna mara gage gatekno kandhaku. Kowe wis tak wenehi kanikmatan ning donya sing ora ana timbange ya kuwi wujude wong wadon utawa bojo anakku si Surti Kanti. Neng donya ora ana kanikmatan sing ngungkuli kejaba kanikmatan bojo anakku wadon si Surti Kanti sing wis ndak paringake marang kowe ya. Leres kudune kowe males kebecikan lan ngajeni karo wong gerang ning marambah makaping-kaping tembungmu aga sugal natoni karo wong gerang kowe dadi mantu urung nate munjung apa-apa karo aku. Duryudana Baladewa saben bodho nggawa rena-rena kowe nggawa kongguan ning isine jebul peyek. Marai asam urat kowe ora nate munjung apa-apa karo maratuwa. Lah kok saiki kowe madheg senopati gembelo sirahmu, aku kok dapuk dadi kusir. Apa kok anggap aku Pak Rohadi apa piye? Jane utekmu kena nggih mikir apa ora kowe? Aku iki maratuwamu. Kanjeng Rama babar pisan mboten wonten ceceking manah kula ngremehaken dumateng paduka amargi kula mangertos menawi kula madheg senopati mesti tetandingan kalian Yai Arjuna lan sampun sakmestinipun Yai Arjuna mangke magut pupuk nitih wujudipun rata dipun kusiri kalian Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula kinten lumahing jagat kurping langit boten wonten piyayi ingkang timbang bobotipun timbang kawibawanipun kalian Ratu Ndarawati kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Rama mongko sak lebeting peperangan menika menawi mboten menang nggih kalah yen ora lara ya mati nanging kula tetep badhe ngetok kaprawiran sak kiyating tenaga ewadene nek garis sing pasti kula kedah mati nyuwun pangapunten gandeng kathah dosanipun Karna kalian Maratuwa kula nyuwun menawi mangke kula mati saestu mangpangku Rama. Weh, Allah. Ngapa mirahing sun prihatin Mas Pogong Ijil tuhu tahatan pokaryo wah Karno seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake ya nadyan to akeh sing ngarani lamun to kowe iki anak Kunti sing nyatane papane ana golongan kiwa merga mbantu Kurawa dianggep kowe edan jabatan mendem karo kelungguhan ning ripalungguhan iki maratuwamu mbuktekke dhewe kowe mutiarane menungsa kowe madheg senopati tak kusiri ning ana syarate
kowe sungkema kowe ngesata dhisik ana ngarepe mbokmu mergo ampu-ampuhe donga ora ana sing ngungkuli dongane mbokmu le sungkema kono pinggiring kali Gangga barang ana putri kang wis lalu yuswa ingkang tapa yoga brata ing kono hanenggih Dewi Kunti tali brata ya sang ratu jimat wiwit gagar wigara lampah duta minangka cundhakane putra Pandhawa mring Astina saya ngrantes penggalihe nalika napakake suku ing kraton Ngastina biyen panglirik nyuwunengen dhateng manggihake katresnane nenggih sang putra mbarep Sukarna nalika jengkar saking Ngastina sang prita dhateng tempal kaliyan putra Pandhawa parandene malah semedi ana pinggiring kali Gangga hanawangsa mringwang manon sesuci diri nyiksa raga memulya jiwa kinarya nebus dosa nalika mbuang bayi ingkang tanpa luput
Godhop ora kapan sang ayu dupi mulak wewayangan ingkang sinorot dening rembulan saya cetha saya ngeglo nenggih mutiaraning rasa sang Basukarna. Mrek mangsut narimeng kabu budine kang den bawani kula nuwun sewu kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka anakku mbarep Karna marem rasane atiku kaya siniram banyu madu dene anakku lanang sowan ana pengarepanku aku njaluk ngapura Karna wiwit kowe isih bayabang nganti dewasa ora tak kula wentah cah bagus nuwun sewu Nadyanto paduka mboten katrang paring katrangan kula sampun miterang ing kanthi cetha dhumateng Kanjeng Ibu Nada lan Rama Adirata bab sejarahipun Basukarna menika sampun tinarbuka manah kula cetha pratela bilih paduka Dewi Kunti Talibrata ingkang dados lantaran kula linairaken wonten ing alam padang paduka jimat kamulyan kula paduka sesembahan kula paduka ibu kula sejati paduka tiyang sepuh kula Basukarna pancen bener kepara nyata kowe anakku lanang kowe mutiaraning uripku cah bagus inggih Ibu mila anggen kula sowan wonten ngarsa paduka kula namung badhe nyuwun pangestu lan panjurung karena badhe nyuwun pangestu sarta panjurung ingkang putra badhe netepi jiwaning Senopati kula badhe tetandhingan kalian adi kula panengah Pandhawa pun Arjuna karena mestine kowe ngerti lamun Janaka yadimu ya kene kowe bakal mentala nyikara marang sedulurmu dhewe Ibu ing palagan Bratayuda ing antawisipun kula kalian Yayi Permadi menika satriya kula kalian Janaka menika satriya ingkang anggadhahi jejiban ngrukepi jiwaning Senopati kejawi saking menika tiyang sak jagat sampun keberbeken kalian kaprawiranipun Yayi Parto lan kula kinten kridanipun Yayi Arjuna badhe sembada nglundungaken sirah kula karna kowe omong apa oh
jeneng ibu sing jeneng ibu bakal remuk rempu batin yen meruh anake padha bengkerengan kopongan maneh nganti ngarah marang pati. Aja anakku, aja kowe, mbokmu wae sing wis tuwa, aku wae sing mati. Ibu, menawi limrahipun ibu pirsa putranipun Bandayuda risak manahipun, nanging menawi paduka boten, paduka menika mustikanipun para putri. Paduka mustikaning para putri ingkang boten sulap mirsani dhumateng eden-eden kadonyan. Ibu, anggen kula sowan mriki kula namung badhe nyuwun sih katresnan ingkang tulus. Gandeng wiwit bayabang ngantos diwasa kula dereng nate pikantuk panggala wentahe sang ibu sejati. Mila dinten menika mugi wonten sih pilasa paduka nglelo-lelo nyuntak katresnan dumateng ingkang putra Karna, Ibu. Tangis banjir luh. Dewi Kunti sigra angrangkul ingkang putra kinasih dan lelo-lelo kinekep-kekep kaya bayi ingkang nembe lair. Sang Basukarna nadyanto satriya santosa lair batin parandene angguguk nggenya nangis kaya bayi ditinggal mboke ning pasar. Mangkono sang ibu sigrang lukar mekutanira ingkang putra. Sirahe Basukarna dioden rebahaken ing pepangkon. Dewi Kunti angidung asih sarwi angisik-isik palarapanira ingkang putra sarta angelus rikmanira sang Basukarna. Ayem tentrem ing pepangkon
Sanadyan mung sagebyaran Sang Basukarna angkler nggenya turu. Ucap dupi kapiyarsa jago kluruk hamelung-melung kaya hameling pring senopati yang kedah berkakak-kakak ing payudan grekah jengkirat Sang Basukarna brabat manjing Tegal Kurusetra. Pangestu paduka ingkang kula suwun. Ibu paduka kedah panjang yuswa, paduka kedah seger kewarasan, kula nyuwun pamit. Anakku, karena kowe nang ngendi to ayo kungkah jati surole redo mawur mangawur-awuru rakan ngaraning jure Prabu Ndorowati abot jangkah kula menawi kedah tetandingan kalian Kakang Awangga. Sebab apa nek ngono Arjuna? Kakang Basukarna menika kadang kula sepuh ingkang kedahipun kula pundi-pundi lan kula aji-aji. Kula mboten mentala menawi kedah tetandingan. Arjuna, para gage katekno. Kala mangsane hukum kuwi ora bisa jejeg merga menungsa ingkang kajibak netepake pengadilan rasane isih kebondo dening katresnan lan uga paseduluran. Banjur besok kapan adil iki bisa ngadeg jejeg lamun to ana keluarga sing kleru banjur kowe ra mentala midana. Koko Prabu saklebeting payudan Kakang Karna menawi ngantos pejah kados pundi tartamtu Kanjeng Ibu Kunti ajur mumur raosipun bedahipun menapa Pandhawa ngayahi Bratayuda menawi namung badhe nyengsaraken penggalihipun tiyang sepuh. Janaka urip iku luku
lagune mung netepi dharma kautaman. Ndak baleni urip iku yektine mung netepi dharma kautaman. Dene menungsa kok kadunungan rasa seneng lan sedih merga uripe isih kegubel dening pangarep-arep lan pepinginan. Tembung sepi pamrih rame ing gawe yektine menungsa mung diutus nindakake kewajiban tanpa ngarep-arep apa-apa. Dene asile mengko kepiye pasrahno marang purbane Hyang Agung. Sliramu manut dudu wong saudon saurupan nanging jinejer dadi satriya piranti ning jagat supaya mbrasta angkara murka. Mula Senyadya aja mangkra tinggal sawangen Kakang Mungawangga wis siaga ngantu-antu tekane Siadi minangka kembange Kurusetra Janaka. Munira kamat nungsan sawangnya gendreh memanis liringe dikamantian kang sing ujwala ongas Koko Prabu sembah pangabekti kula mawan tuan-tuwa kunjuk Koko Prabu Ngawunggu. Arjuna, Bratayuda iki dudu papane wong nandukake tata krama. Buangen rasa ewuh pekewuh ngadeka sing jejeg tetepana jiwa prawira. Kakang Karna pancen kedahipun kados mekaten nanging menawi kula ngantos bandha yudha kaliyan Paduka lan wonten ingkang pejah mendak kados pundi mangke Kanjeng Ibu? Arjuna, ibumu kae ibu sejati. Kowe aja mikir mbokmu. Kowe aja mikir mbokmu kae wis kulino ngrasake pait legining lelakon, gempalaning jagat kaya apa kuwi mbokmu wis kulino. Eruh Ratu
nyawangga kelawan kowe peperangan yen Bluanti lereh-lereh metu gedhiye panjenengane ora gumun mergo iki obat donya. Mula ngadeka sing jejeg tandingana pun Kakang. Yen pancen kowe lelanang ing jagat, ayo jiwamu aja kaya wong keserakat. Mbokmu bakal isin duwe anak sing kaya dapurmu. Parung brodol kamu kowe.
sewu. Senopati nek mbrangkang iki napa? Nun sewu. Lungsen kula kenging jemparing nganti brodol sak tekem. Lungsen ki apa? Lungsen menika rambut ingkang mapan wonten ing ngajeng. Niku lungsen. Brodol sak tekem. Botak yen ngono. Nggih. Apa wis dicukur gundul pisan men gilak ngono piye? Kula nggo alat pripun? Digundul pisan apa piye, kok? Mangke tembu-tembundi rasa bingung, rasa golek blangkon. Kula lukise mawon. Lak linteng dasmu. Kula kuwirangan langkung prayogi kenging jangga pinimbang kenging lungsen. Kakang Narpati Ngawangga menika mirang-mirangaken kula. Yen ngono diwales. Diwales lungsen kula menika kula pripun? Tak jebolke rambutmu rak wenehke nang kene taklim ya. Wis kula. Piye? Barang tak alteko kaya endang kulino dimangsa to. Nggih, malih bagus melih. Asik ya. Asik. Wong yen kesenengan bar iki embuh lho lakonmu. Lah napa? Lah kae musuhmu kakangmu urung mati. Tibanana pusaka pepethingan. Kiai Pasopati. Mangke mongko Pasopati menika estu pusaka ngedak-ngedapi paparingipun pukulun Bathara Guru menawi ngantos Kakang Narpati Ngawangga mangke pejah saestu kados pundi. Lho, sing jenenge Senowati lupute menang ya kalah, yen ora lara ya mati. Yen nganti mati, lah ya mati wis karben, sing mati ora apa-apa. Sapa to? Mamahnya. Abot mbokmu to kowe ngono kuwi. Ditibani jemparing, ayo. Mboten mentala. Yen ra mentala karo mungkur. Kulina ta karo mungkur? Yo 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 yo. Ayo sing dadak kata. Seneng atimu, marem rasamu, kowe seneng iso ngedu anake wong. Arsa madang jagat mungup aneh kaputra ing bukir merbabakan kumirat keneng soroting surya mekolan gunung-gunung
Karno anakku Nadyanto dina iki wis tamat sejarahmu kowe gugur ana palagan musuh adimu nanging aku marem merga duwe anak sing jiwane santosa perwira muga luhuring budimu sucining tekadmu bisa dadi tuladha bisa dadi contoh ingkang becik tumrape kabeh para manungsa sing padha nyurasa lakonmu Karna.